Wah. Wah. Kayak merak. Merak. Ya ki kurang angel ki anak yo Telik lho. lho gar. Wah, alah ku sakmono tok. Rawat iki. Pagi ki schedule juga luwi. Assalamualaikum semuanya. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang barokah melimpah ruah, dan juga dijauhkan dari segala hal-hal yang tidak kita inginkan. Amin. Buat teman-teman Denau dimanapun Anda berada, saya ucapkan banyak terima kasih yang masih setia sampai saat ini, yang sudah like, share, dan sudah komen, dan juga sudah subscribe. Dan juga saya ucapkan selamat datang yang baru menemukan channel ini. Jangan lupa juga dukungannya dengan cara subscribe ya teman-teman. Sekedar informasi tambahan saja ya teman-teman, ini saya pada saat kesempatan ini saya panen uwi atau ubi. Uwi ya kalau orang Jawa bilang nih. Kalau di daerah kalian ini namanya apa? Silahkan komentar di kolom komentar teman-teman. Oke, selamat menyaksikan, semoga terhibur. Kayak naik marai, robot lagi. Duh. Apa? Kelabang mak, hati-hati kok. Wah, naik kelabange. Anjir wi. Kecek. Tuan nyokot tuh. Balik arep menang kecek iku kleru. Nek kelabange nyokot tangan yo brah le. Gua. Hei. Golek kelabang. Golek kelabang e. Jekol wi iki lho. Jekol wi lho. Nyelop. Wah, lalah. Guntangi ya. Yes. Aja mbok coas-coas. Nggo winah. Kalau Said ngono. Lho iki, wine iki. Nek klabange ngerti kok. Di sini ra grubel tangane mam. Kecek ya, wis dikecek nang jero kuwi. Ngerti oke wah. Kuwi raja iki, kuwi ungu. Jangan kamera kok. Kuwi ungu. Jangan kamera kan. Nek klipiye padha ae kok. Gak iso sing kali kok. Cek jeri. Wah. Terus Ora enak kok. Iki. Buat dokak keparo lagi apa? Cok ya. Loh, cilik ya sing kene. Iki ngisor delok. Ndi? Iya gede ya? Oh gede do. Bae. Walah ngger tak tok iki, Mas. Aret iki. Lah kuwi. Ki winae 100.000 mbiyen nek nempel. Konco dirata kono. Iya, gak bisa iki, Mas. Aduh, Iki lanjut kena ngono wis. Cuk, buleke. woi, Woi, iki lho sa. wis gak update to? Update status kan juga kuwi. Gol kuwi dhewe winae kok jati rata iki. Nempel 100.000 mbiyen. Wong elang gek mulai esuk emong kok. Iki sawet dadi 2. To ya. Apa ya?
Yo. Dikate guntai. Wong mulai iso iki. Ini lah. Masa? Alah bulet ya. Iki masuk gak di dalam gede anu tok. Biasa, gak cukurnya. Iya. Apa? Betel ya iki. Dek bengi dek rono aku gak rono. Wawane kok nang ngare betelen iki. Wah, iki lho wah kene. Nang yo terjadi no. Oke, kene. Delok no kok. Kok dulu. Lho, sik juri. Kayak bursa yo. Bentuke kayak ulo yo. Iki sing tinggal ini nanti, Pak. Ya iki engko diraca-raca. Kabeh. Sarah godhog lho. Mas ora didol sih. Oh iya, tandur dhisik ae sing akeh pisan. Lumayan lho iki. 1 kilo 7.000. Iki nek 3 kilo piye kabeh? Fully sak rono to. Tapi ya sing gede gak. Alah iki tetep doyot, Mak. Angel. Lho. Jadi ini posisinya terjepit akar jati. Ini teman-teman, ini ubi-ubinya ini apa dimasukin akar jati, jadinya agak susah ini diambilnya. Pak iki jane langsung. Oh, ada. Ya cerah teman. Wih ungu, teman-teman. Oh. Wah, lala. Iki kaya nek 2 kilo. Ah, bon lho iki. Bentuke Iki semeh kena nek. Sik aku video. Soalnya 64 kali. Mesti isi video dhewe. Kena apa ora ya? Nang jegol wis pol pokong. Masa sampean iki wis mentok kayak segedene. Lah wete wis mati. Ini manuknya bodi gede. Oh. Ngono. Ya. Kenyas sih ora apa-apa mau urip ya. Ini ya basa dan nandur sik suwe. Wah, terus apa nih? Angkat-angkat bro. Wah. Wah, Kayak kaya merak. Panen wih. Mantap. Alhamdulillah. Cek sebelah kono kok. Taruh sini. Wah, ini gak rugi lho ya. Yoi. Gini. Ora kaline. Iya, kok digulut-gulut. Cek nah. Wes. Sebelah kene. Kita pateni ya wes. Ini bentuk kayak kapak ya. Ki. Lah. Ini. Mantap tok nang kene iki kerepok. Liar ya, Bang. Kecil itu. Wes iki. Ini gak motot iki. Alah, anak sing gak motot barang iki. Nyanten beda iki ya. Ora. Anu, lembo ya. Bisa gores ora beda. Beda. Oh iya. Ini. Bentuknya beda. Tiga urut kan lah. Kita tanah kecil mas. Itu enak itu lagi mentekan. Oke, rambut umum. Ini kan juga kelihatan paling. Oh iya. Urung. Ini kan. Ya, sing kuwi. Kadek kan ada. Wong arah.
Mereka berapa? Oh, iya. Iya, Oke. Tuh. lho Bang. Ini. Ya tak tekok iki dulu enak apa ora. Wah, alah kurang sama tok. Ya tapi gede lagi. Wina iki lho namanya iki kok. Nah, rata-rata kok ngene ya bentuke. Bentuknya lo rata-rata kok ngene kuwi iya no iki. Oh, masih satu. Bisa hidup nih. Ah, kayak gini ada patahnya keliwatan tenan ya. Iki ya Neno. Ini Oh gitu. seru. Iki lho rene parake. Bentuknya yang ngono kabeh ya. Bentuknya kan bisa biar lho. Wis ndek dhuwit kurang atas iki nggo. Mobi ini jenisnya ya. Full kabeh ngene iso. Cek seru alah alah. Lontok. Wis wis. Polanya sih juga lho. Wah, tangan mana? Kakane Jeru. Cek suwe iki lho kene cek Jepang lho. Iya, Pak. Tuh, cek dulu. Loh. Oke. Kata. Oh, padha bentuke. Sing wayang ngene iki. Aduh. Panen wi kok bentuke padha. Wi ungu. Wes ya. Wis kene berarti. Ya engko wis. Aja mbok congasi lho. anjrit. Kaya rogoe nak apane? Kalau nek kelabang aku masih mplok kok. Dia nek labang ya mek dhewe mesti cokot labang nak dik. Nang gila. Nang jero wi. Aja mbok rogoe lho. Nang jero wi kan glodol ya. Heeh. Pak iki. Mabur. Ki atas ndi wine Dik? Nang iki. Berakah rono? Uga. Urung ketok. Iki lho. Piwi apa-apa. Rawat iki ketaan jegoli. Cara duwe akehne yo petok yo ngunduh singkat telaten aku. Ngerjakno lah. Gawe menuju gaya aku lho. Gak telatene ora perkara kaken. Wi watu wi. Allah. Hotel kasus. Hotel lagi. Kasus, ora sabaran. Kena kok wis. Kena nggo wineh, Bro. Nah. Ya ki perah angel ki anak yote. Hotel iki lho. Ki lho gara-garane Dik. Iki Lho. Oke, dieksekusi. Hotel iki lho.
Wes. Wah. Wah. Wes kena porong kuwi. Cek jero. Nanti baru nganggo tangan. Langgo boleh. Ya. Yes. Yes. Pas nih. Ah. Kalau ngene rangel lho. Berakah. Cek, ini ongkat-ongkat antru. Wine ambrol ketokne. Kene lho. Katang-katang kados tenek. Tukel neng kok. Ya, aman. Oke. Piro ae iki wis. Gila yang modal. Uga. Ki opo krek ngono. Kilo 11. Ki opo sing krek ngono. Wih, angkrem. Lagi sih tingkah sih. Ngangrem ki sing duwe ngorok ae turune. Oh. Betul dek dhewe. Wah, cuma gede, Mak. Kono kalau pisanan uga koyo merak. Kayak iso. Juga bisa. Gua kuwi sempal ya. Pedang lho. Aku yo urip lho ya itu andir. Nah, kuwi gak gosok kok. Di. Oh. Halo, lambe-lambe. Iwang jegol bulang ki. Masih. Awas, Mak. Awas, Mak. Mak. Cilik iki. Cilik iki. Ya. Ya tangane di ncat dhewe. Apa ki? Loro. Blek. Ih, lo ini. Apa ini? Umpan, Ji. Jangan, Bang. Wah. Gagal tugel. Tapi cek seru kok ora. Cek. Engko pek. Gak kuwi paling karek saiki. Panen. Panen kuwi. Gak umum iki. Nggo. Ya. Cara gurune kok kono ya. Iya. Oke, sudah kasih. Tapi karen deket terus di janggo sing ceklek-ceklekan iki. Punjet. Walah nyatera umum. Aku jajine. Piye, Po? Walah. Gua dino isine wine ini. Gak roh nek nyelok ning Sik kene. kecoceh meneh. Ah, delok kecen kok. Aku susu lho Dik marai. Ora. Oh, tenan. Wes karek silit. Iki lho. Iya. Jadi kon medang sore sawake ngene iki. Yo. Halo. Ora nek. Halo. Kowe malah iki belum kate. Nek ning ndi ngene kok mah. Dik Mas. Ya toh? Itu kene. Gak. Kate. Wis urip kok. Pugel lho engko. Ora kok wis kirim belum kate iki. Sakene apa nih? Ndang truk nih. Pengetan iki dijak bakok kita ini. Duh, apa iki, Mang? Patu. Ya ya. Ya iki lho. Aduh, portal iki Tel dino suarane. Putar di. Portal wis. Ah, ya toh. Tukel ya. Gorok-gorok kan. Portal. Ya toh. Ya. Loro. Portal 2. Ngandel. Berarti Dik. Cukup ki. Saking jerone. Yang Kecepet oh ya apa? oh alah. Ketoyot. Oh iya kada sama. Iya, Mak. Ewu. Gak ngare semen tok. Semen kaya plor portal ya. Ujune kurang dawa lah nek anu.
Laur pun. Samain. Betul ya dah. Kilo. Ngorok iki. Nyelok lur, nyelok. Ya, kurung es. Ya ora iso kene malah ngrungokno. Ya, ben ya, Pak. Kok salah turu. Ya ora iso turu e. Mandi kok kurung-kurung. Padahal ngono kuwi sak umpamane anu ya, Mak. Cara genteno. Kowe sing krungokno. Lah iya ku. Lah, sore. Jadi Enggak tahu, Gang. Wah, kemeran PTN. Ora ya, Enggak tahu. bulan ke sore ya, Mas. Apa? Tak jajan. Balon cek. Jawa. Oh iya kan orang. Bulan cek mantepnya cek jenuh. Iki apa yang ini iki? Ora potan. Penduar ngerem ya. Sing godak kowe kalau Cepet namas lho. Iya kita ya. Godak apa? Candi uper mbok apa nyeblok duit kuwi. Diapam. Mbok guyu karo Supari, ono mlo wae bengok-bengok. Kancane dia kae. Lepar. Iya kan apa uji ya? Ini apa ada? Oh, namanya lalat. Cek aduh hotel. Utang dino. Hotel. Ya, sini sana. Kilo. Duh. Mana iki? Hotel men. Hotel nih. Ya. Hotel pindah. Gua tidur. Batul. Lumayan, wantat lemari gua. Ini kilo watos nih. Oh iya, aku pengen nih. Gila. Aduh, Mas yo. Aduh, kan cetok. Pamen lu. Kilo. Artefak Salah deh. artefak kuno gitu. Joy. Kanan wi. Wah. Gustur. Tekan tinggi Mas.